Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa madana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa na'atu bi masdarin kasiro faltajamul ifroda wa tadkiro. Wa na'atu lan podong gawe na'at sopo ulama ahli nakwu bi masdarin kelawan masdar kasiro kelawan ake faltajamu mongko netepake sopo ulama ahli nakwu al ifroda ing na'at kang rupa mufrad wa tadkiro lan ing na'at kang rupa mundakar yak suru ake opo istiqmalul masdari nglakokake masdar na'tan kali dadi na'at. Nakwu marortu birojulin adlin sepadane lapat marortu lewatan sapa ingsun birojulin ketemu wong lanang siji adlin kang adil wa birojulaini lan ketemu wong lanang loro adlin kang adil wa birijalin lan ketemu pira-pira wong lanang adlin kang adil wa bimroatin lan ketemu wong wadon siji adlin kang adil wa bimroataini lan ketemu wong wadon loro adlin kang adil wa binisain lan ketemu pira-pira wong wadon adlin kang adil wa yalzamu lan wajib apa masdar kina idin ing dalem nalikane iki istiqmalul masdari na'tan al ifrodah ing mufrodake wa tadkira lan ing mundakarake. Wa na'tu utawi gawe na'at wa na'tu utawi gawe na'at bihi kelawan masdar iku ala khilafil asli ing atase nulayani hukum asline li annahu krana sak temene masdar iku ya dulu nduduhake apa masdar alal makna ing atase makna ai teksi kadas la ala sokibihi orang duduake ing atase wong kang anduweni makna wa utawi masdar iku muawwalun kang ditakwili imma ala wadi adlin ana kalane ing atase nyelehake lapat adlin mau dia adilin ing dalem panggonane tumibane lapat adilin au ala katfi mundofin utawi ing atase buang mundop wal aslu utawi asline iku lapat marortu bi rajulin di adlin. Marortu lewatan sapa ingsun bi rajulin ketemu wong lanang di adlin kang anduweni adil summa kudifa mongko nuli dibuang apa dilapat di wa ukimalan dijumenengake apa adlun lapat adlun muka mahu ing dalem panggonane lapat di wa ima alal mubalagoti lan ana kalane ing atase bangetake bijak lil aini kelawan dadekake kahanane mausuf nafsal makna ing kahanane makna wana tunggoiri wakidin idak talaf faatifan farik hula idak talaf wana tunggoiri wakidin utawi naate manut kang ora siji iku idak talafa ing dalem nalikane beda-beda apa nak tunggu riwakidin favarik mongko misai sapa sira hu ing nak tunggu riwakidin atifan kali wong kang ngatupake la ora farikhu idak talaf ing dalem nalikane cocok tatawa sesuai apa nak tunggoiri wakidin idanu ita ing dalem nalikane digawe naat apa gairul wakidi sakliyane manut kang siji sakliyane manut kang siji sakliyane manut kang ora siji ngono sakliyane manut kang ora siji faima ayak talifa mongko ana kalane yen to dadi
beda apa anak tunaat au yattafiko utawi nyocoki apa naat. Fa ini talafa mongko dadi beda apa naat wajaba mongko wajib apa at-ta'riku. Wajaba mongko wajib apa at-tafrik. Wajaba mongko wajib apa at-tafriku. Misake bil atfi kelawan atop. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat marartu bizaidaini al-karimi wal bakili. Marartu lewatan sapa ingsun bizaidaini ketemu Zaid loro al-karimi wong kang loman wal bakili lan wong kang medhit. Wa birijalin lan ketemu pira-pira wong lanang faqihin kang ahli fikih wa katibin lan kang ahli nulis wasairin lan kang ahli syair. Wa ini tafako lan lamun nyocoki apa naat jia mongko ditekakake apa bihi naat musannan kali kang ditasniaake au majmu'an utawi kang dijamaake naku marartu bi rajulaini karimaini. Sepadane lapat marartu lewatan sapa ingsun bi rajulaini ketemu wong lanang loro karimaini kang mulya karuni. Wa birijalin lan ketemu pira-pira wong lanang kuromaah pira-pira wong kang mulya. Wa nata maf'ulai wa kidai makna wa amilin adbi binggoi ristisna wadbi lan manutake wadbi lan ngetutake sapa sira. Wadbi lan manuto sapa sira. Wadbi lan manutake sapa sira. Nakta makmulai wakidai makna. Ing naate makmul lorone amil lorone lapat kang tunggal maknane. Wa amalin lan tunggal amali binggoiris tisna kelawan tampa njabakake. Idanu ita ing dalem nalikane dinaati tatawa disifati apa makmulani makmul loro li amilaini keduwene amil loro mutakidayil makna kang tunggal karuni kang tunggal makna karuni ngene ya kena ya mutakidayil makna kang tunggal karone maknane. Mutabaleni idanu ita ing dalem nalikane disifati tatawa dinaati apa makmulani makmul loro li amilaini keduwene amil loro mutakidayil makna kang tunggal karone ing dalem maknane. Wal amalilan amali utbi'a mongko diatutake apa anak tunaat alman uta ing manut ruf'an ing dalem tingkah rufa wa nasban lan ing dalem tingkah nasab wajarun lan ing dalem tingkah jar. Nakwu dahaba zaitun wang tolako amrun al akilani dahaba budalan sapa zaitun zaid wang tolakolan budalan sopo amrun sopo amr al akilani kang duweni akal karuni. Wakadas tulan nyeritakake sopo ingsun zaidan ing zaid wakalam tulan guneman sopo ingsun amron ing amr al karimaini kang mulya karuni. Zaid lan amr ya mulya karuni. Wa martulan lewatan sopo ingsun bi zaidin ketemu zaid wajus tulan lewat sopo ingsun ala amrin ing atase amr as-solikaini kang bagus karuni. Fa inik talafa mongko lamun beda-beda apa makna amila ini. Maknane amil luru au amaluhuma utawi amale al amila ini wajaba mongko wajib apa al-qat'u medhot i'rabe naat saking manut. Wajaba mongko wajib
Apa al-qat'u medhot irope naat saking manut wamtana alan dadi kecegah apa al-idba'u ngenutake irope naat ing manut fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat ja'a zaidun wa daba amrun al-aqilaini. Ja'a wis teko sapa zaidun zaid wa dahaba lan budalan sapa amrun amr al-aqilaini kang anduweni akal karone wa binasbilan wa binasbi ngono sampai wa binasbi. Binasbi kelawan kewaca nasab apa lapat al-aqilaini ala itmari fi'lin ing atase nyimpen fi'il ai tegese akni ngarepake sapa ingsun al-aqilaini ing wong kang anduweni akal karone. Iku lak waca nasab berarti itmari fi'lin yo nyimpen fi'il lapat akni. Wa birofilan kelawan kewaca rufa apa lapat al-aqilani ala itmari muftada'in ing atase nyimpen muftada ai tegese huma al-aqilani nyimpen muftada lapat huma. Huma utawi Zaid lan Amr iku al-aqilani kang anduweni akal karone. Berarti lak waca rufa berarti nyimpen muftada lapat huma. Wa taqulu lan ngucap sapa sira ing lapat ing tolako Zaidun wa kalamtu Amron ad-dorifain ing tolako budalan sapa Zaidun Zaid wa kalam tulan guneman sapa ingsun Amron ing Amr ad-dorifain kang limpat karone kang bagus karone ayat tegese akni ad-dorifain ayat tegese akni ngarepake sapa ingsun ad-dorifain kang bagus karone awid dorifani utawi kang bagus karone ayat tegese huma utawi Zaid lan Amr iku ad-dorifani wong kang bagus karone. Bamartulan lewatan sapa ingsun bizaidin ketemu Zaid. Wajah wastulan lewatan sapa ingsun Khalidan ing Khalid al-katibaini kang ahli nulis karone. Asline yo akni al-katibaini ana lapat akni dibuang ya. Dadi wa marurtulan lewatan sapa ingsun bi Zaidin ketemu Zaid. Wajah wastulan lewatan sapa ingsun Khalidan ing Khalid al-katibaini ing wong kang ahli tulis karone. Dadi ana lapat akni al-katibaini. Awil katibani utawi iku kang ahli nulis karone. Ana lapat huma sing dibuang ya. Wa innu utun kasurat wa kotalat muftakiron lindikri hinna utbiat wa in kasurat lan lamun akeh apa nuutun pira-pira naat wa kotalat lan temen-temen nyandingi apa nuut muftakiron ing manut kang butuhake lindikri hinna maring nuturake nuut utbiat mongko diatutake ikrope apa nuut. Ida takarorot ing dalem nalikane bulan baleni apa anu utu pira-pira naat. Wa kanalan ana apa alman utu manut iku layatadiku ora dadi pertelo illa via angin kelawan nuut jami'an kaliyos kabehane wajaba mongko wajib apa idba uha ngenutake irope naat irope nuut ing manut kuluha yo sekabehane nuut fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat marur tu bi Zaidin al-faqihi as-sairi al-katibi marur tu lewatan sapa ingsun bi Zaidin ketemu Zaid al-faqihi kang ahli fikih as-sairi kang ahli syair al-katibi kang ahli nulis. Waktu awat bi in yakun muayyana bi dunia au ba'du hak ta mu'lina. Waktu lan medoto sapa sira ing manut. Dadi metik pedhot ya manuti, ora anut, ora manut irope manut. Dadi medoto sapa sira ing naat. Ora manut irope manut.
awit bi lan manuta sapa sira ing naat ora manut irope manut in yakun lamun ana apa manut iku muayyanan kang dinyatakake atau kang ditentokake bidunia kelawan tanpa nuut au ba'du awit tok ngono ayo awit tok utawa medhota sapa sira ing irope naat ba'duha ing setengahe ing naat ora manut ora manut manuti tak baleni waktu lan medhota sapa sira ing naat ora manut irope manut awat bi utawa manuta sapa sira ing naat ora manut irope manut in yakun lamun ana apa manut iku muayyanan kang ditentokake ngono iku muayyanan kang dinyatakake utawa kang ditentokake bidunia kelawan tanpa nuut awik tok utawa medhota sapa sira ing irope naat ba'doa ing setengahe ing naat ora manut manuti mu'lina kali wong kang mertelakake idakana sampai ingkana idakana ing dalem nalikane ana apa alman utu apa manut iku mutadikan kang pertelo biduniha kelawan tanpa nuut kuliah ya sekabehane nuut jaza mongko wenang via ing dalem nuut jami'iha ya sekabehane nuut apa al idba'u ngetutake irope manut utawa maca idba wal qat'u lan medhot irope manut wa ing kana lan lamun ana apa manut iku muayyanan kang dadi tertentu utawa kang dadi nyoto bibak dia kelawan setengahe nuut duna ba'din tanpa setengahe kang weneh wajib mongko wajib fima ing dalem naat laya ta'ayyanu kang ora dadi tertentu illa bihi angin kelawan ma apa al idba'u ngetutake irope manut wajaza lan wenang tatawa lan wajib wajaba lan wenang fima ing dalem perkara ya ta'ayyanu kang dadi tertentu kang dadi nyoto apa manut bidunihi kelawan tanpa nutur emah al idba'u wenang ngetutake irope manut wal qat'u lan medhot irope manut warfa awing sip in koto tamut miro muftadaan au nasiban lam yadharo gimau lapat sing dhuwur iku waktu awit bi in yakun muayyana bidunia au ba'duhak tok mu'lina iku nerangno lapat bismillahirrahmanirrahim ya nerangno lapat bismillahirrahmanirrahim contone bismillahirrahmanirrahim iku idba kapan tik waca bismillahirrahmanirrahim ya idba ya kadang tik waca bismillahirrahmanirrahim iku termasuk koyok kotok ya bismillahirrahmanirrahim berarti gak idba ning lapat rukmani berarti kotok ya kotok iku pedhot sangka manut naati dadi irope iku beda nah lapat bismillahirrahmanirrahim berarti tik waca jer ar-rahimi berarti ikut manut naati ikut manut kadang tik waca bismillahirrahmanirrahim kadang ana tik waca bismillahirrahmanirrahim iku berarti kotok tik pedhot irope tik pedhot
warfa awing sip in koto tamut mira muftadaan au nasiban lam yadharo. Warfa lan ngrufake sapa sira ing naat awing sip lan nasabake sapa sira ing naat in koto ta lamun medhoto sapa sira ing naat mutmiron kali wong kang nyimpen muftadaan ing muftada au nasiban utawi ing nyimpen amil kang nasabake lam yadharo ora bakal ngono. Lam yadharo kang ora bakal pertela apa nasiban. Ai tegese ida kutia ing dalem nalikane dipegot apa anak tu ira pinaat anil manuti saking ira manut rufi'a mongko diwaca rufa apa naat ala itmari muftadain ing atase nyimpen muftada. Aunusiba utawi dinasopake tatawa aunusiba utawi diwaca nasab apa anak tunaat. Ngene ya. Aunusiba utawa diwaca nasab apa naat ala itmari fi'lin ing atase nyimpen fi'il. Naku marortu bi Zaidin al-Karimu. Marortu lewatan sapa ingsun bi Zaidin ketemu Zaid. Iku al-Karimu kang mulya. Jadi naate iku nyimpen muftada ya. Huwa al-Karimu ngono sajane ngono. Au al-Karima utawi ing kang mulya berarti nyimpen lapat akni. Ai tegese huwa utawi Zaid iku al-Karimu kang mulya. Au akni utawi ngarepake sapa ingsun al-Karima kang mulya. Wa qaulul musanifi utawi dawuhe Kyai Musonaf rupane lam yadharo. Iku maknahu utawi maknane qaulul musanifi. Iku anahu satemene kelakuan iku yajibu wajib apa itmarur rafi'i. Nyimpen amil kang rufaake awin nasibi utawi nyimpen amil kang nasabake wala yajusulan ora wenang apa idharuhu mertelaake arrafi'i awin nasbi. Wahada utawi iki yajibu itmarur rafi'i awin nasibi. Iku sokikun kaul kang bener. Ida kana ing dalem nalikane ana apa anak tunaat iku limadgin krana ngelem. Nakwu marartu bi Zaidin al-Karimu. Marartu lewatan sapa ingsun bi Zaidin ketemu Zaid. Iku al-Karimu kang mulya. Audamin utawi nyacat. Nakwu marartu bi amrin al-Qabisu. Sepadane lapat marartu lewatan sapa ingsun bi amrin ketemu Amr. Iku al-Qabisu. Wong kang Allah, wong kang jember. Autarokumin utawi melasi. Nakwu marartu bi Zaidin al-Miskinu. Marartu lewatan sapa ingsun bi Zaidin ketemu Zaid. Iku al-Miskinu wong kang miskin. Fa amma idakana mongko anapun utawi ing dalem nalikane ana apa naat iku litaksisi krana nertentokake krana faedah taksis ngono ae. Iku fala yajibu dadi kobare lapat amma ya fala yajibu dadi kobare fa amma idakana. Iku fala yajibu mongko ora wajib apa al-itmaru nyimpen amil. Nakwu marartu bi Zaidin al-Quyatu. Sepadane lapat marartu lewatan sapa ingsun bi Zaidin ketemu Zaid. Iku al-Quyatu kang tukang jahit. Awil Quyatu utawi ing wong kang tukang jahit. Wa insi talan lamun karep sapa sira ing amil. Adharta mongko mertelakake sapa sira ing amil. Fatakulu mongko ngucap sapa sira huwa utawi Zaid iku al-Quyatu wong kang jahit. Berarti amile tak ketokno ya. Huwa al-Quyatu. Au akni utawi ngarepake sapa ingsun al-Quyata ing wong kang tukang jahit. Wal muradu utawi kang dikarepake birafi'i kelawan amil kang rufaake wanasibi. Lan amil kang nasabake iku lafdzatu huwa.
lapate lapat huwa wa akni lan lapate lapat akni. Wa ma minal man uti wan nati ukil ya jusukat fu wa fin nati yakil. Wa ma utawi lapat ukila kang dikaweruhi apa ma minal man uti nyatane saking manut wa nati lan naat iku ya jusu wenang apa katfuhu buang emah. Wayakil ngono ya. Wayakil lan sithik apa katfuhu finati ing dalem naat. Ae tegese ya jusu wenang apa katful manuti buang manut wa iku matun nakti lan jumenengake naat muko mahu ing dalem panggonane manut. Idadala ing dalem nalikane duduake alehi ing atase manut. Apa dalilun perkara kang duduake. Apa dalilun dalil tatawa perkara kang duduake. Nakwu qaulihi ta'ala. Sepadane dawuhe Allah Ta'ala surat Saba ayat 11. Animal sabi gotin. Animal sabi gotin. Animal tegese gawe sapa sira. Sabi gotin ing pira-pira klambi keri, ing pira-pira klambi besi. Iki antafsiria yo. Tegese gawe sapa sira. Sabi gotin ing pira-pira klambi keri, klambi besi. Ae tegese duruan pira-pira klambi besi tatawa keri sabi gotin kang sempurna. Wakadhalika lan koyok mengkono-mengkono ya jusu katful manuti yukdafu dibuang opo anak tunaat idadala ing dalem nalikane duduake alehi ing atase katfun nakti opo dalilun petunjuk tatawa dalil lakinahu tetapine katfun nakti iku qalilun sithik wa minhu lan iku setengah saking katfun nakti qauluhu ta'ala utawi dawe Allah Ta'ala surat Hud ayat 46 ayat 46 surat Hud. Qalu al-ana jita bil kaki. Qalu padha matur sapa kaum al-ana ing dalem saiki. Jita teka sapa sira bil kaki kelawan perkara kang bener ae tegese al-mubayyini kang pertelo. Wa qauluhu ta'ala lan dawe Allah Ta'ala. Berarti iki surat Al-Baqarah ya. Qalu al-ana jita bil kaki iku surat Al-Baqarah ayat 71. Surat Al-Baqarah ayat 71 ya. Ayat tegese tak baleni. Wa minhulan iku setengah sangking yukdafun naktu tatawa katfun nakti. Iku ndi mau mencolot teh. Wa minhulan iku setengah sangking katfun nakti. Qauluhu ta'ala utawi dawe Allah Ta'ala surat Al-Baqarah ayat 71. Qalu al-ana jita bil kaki. Qalu padha matur sapa kaum al-ana ing dalem saiki jita teka sapa sira bil kaki kelawan perkara kang bener. Ayat tegese al mubayyini kang pertelo. Wa qauluhu ta'ala lan dawe Allah Ta'ala surat Hud ayat 46. Innahu laisa min ahlika iku surat Hud ayat 46. Innahu sak temene Kan'an iku laisa ora ana sapa Kan'an iku min ahlika saking keluarga sira Nabi Nuh. Ayat tegese annajina wong kang padha nyelametake. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.